mana? Nur kono Kalimantan. Nah kok malah dikeke Nur Kalimantan ora tau bali dikeki warisan. Ya Allah. Kurang, Mbok, nyong kurang. Opo kurang. Nyong kurang ombo, Mbok. Ombo kae alun-alun Purworejo. Alun-alun ya ora oleh, Mbok. Yo nek anjalu ombo. Dur kalen kae nek ake. Dur kalen ngendi maneng nyong mau pokoke njoloke Tegalor, Krasa, Wetan Ratan, Si Bunder, omah iki sak pekarangane kabeh nggo nyong, Mbok. Yo kowe. Omane kowe. Poman ngendi? Poman ngendi maneh? Rampung maneh. Mbak aku bagani warisan. Kanding kaca kae ngagli urung jane yo nyambung lek dijak ngobrol si Mbok iyo. Rumah api-api kono. Jangan lupa ya Kak dibeli ya cemilanku yang ada di etalase ya, banyak teman-teman. Ada ini stik sukun, ada usus crispy, ada juga madu, ada juga pokoknya komplit ya, ada juga empek-empek. Wegah Mbok Riko warisane nyong paling sithik dhewe. Ono ada kebutan luwe. Ya rebutan lah. Ya Riko ke biyen cilik kan Riko ngopeni si Mbok Riko diwehi, nyong ngopeni Riko ya nyong diwehi sing ngombo dhewe. Masa iso. Kue setik ya. Dewek-dewek. Itu setik-setik dek. Bagane Wetan Ratan karo Di Bunder karo Nglorok Tugel. Wis. Kor kue tok. Ya Allah nyong kurang ngombo Mbok, tenang. Ya nyalu ombo alun-alun Purworejo. Mbak Peknya belum sampai, sabar ya Kak. Sehat terus nggih Mbak iyo. Aku Mbok. Lagi nopo maneh pirang-pirang. Ende poman pirang-pirang endi? Ae canding kaca omahe copo. Ya Allah bener-bener bahasa mendul ngelawak. Sing cete kono kaya omah api. Ini di etalase Kak udah tak sematke lho Kak. Omah pirang-pirang. Ora didol kaya omah pirang-pirang. Harganya 34 Kak yang mau ready ya. Emang ke Bogor berapa lama? 3 hari. Aku melu antri dibagi warisan, Mbok. Daftar, Mbok. Aku wae paling sithik, guys. Aku bukan masalah warisan ya, guys. Aku tuh orang nggak mengharapkan warisan dari dulu. Tapi serius, guys. Mbok sami ini bagi warisan kayak aku paling sithik dewi. Soalnya aku kan ra ngerti apa-apa. Mien kayak aku kumpul ngono wis do milih dhisik-dhisikan. Mbakku sing Kalimantan aku milih kene yo, soalnya aku cok ngrewangi tandur. Mbakku sing Siti bagai kene yo. Nek aku ra ngerti lur, aku manut. Alon-alon. Kayuni ya begitulah, tapi aku tuh nggak ngarepin. Ini ada kayu mati tingkat kaya opo. Iki ara tak gawe omah sing dhuwur, Mbok. Tingkat 5 apa? Nah kok iso? Tapi ora. Tingkat 5 ya, Mbok. Ngisore dikek kolam ikat yo. Ya foto ditumpuk-tumpuk. Terus kamu dapat di mana, Kak? Lah aku nggak ngarepin, guys. Aku nggak pernah itu mati juga nggak bawa warisan. Semangat Mbak. Mbak kok belum bubuk? Belum, ini lagi ngerumpi. Daripada Saman tanya Mbok Samin ini kemana. Enak terakhir sampean Mbak Nur. Aku terus terang Kak, dari dulu aku nggak pernah ini apa jenenge minta-minta, ndak pernah. Malah mbakku